dadi ratu ana ing kraton Tandus. Nanging aku bakal dadi ratu mergo aku kadang Ratu Gendro Sekti, Kang Mas Prabu Gendro Sekti. Saiki yuswane wis sepuh. Lumengsere kawibawan iki bakal lumerek ana ing aku. Nanging aku bakal mbudidaya. Piye carane aku bisa dadi ratu? Nanging opo yo kelakon aku? Boten kelapan jeng pangeran. Dari dia. Yo kene kowe ngandhakake. Yen aku iki ora kelakon ratu ana ing kraton Tandus. Opo jalaran? Saderengipun nyuwun pangapunten sedaya rasanipun jeng pangeran niku wau kula lak mireng. Ngantos kula wantun matur mboten kelampah. Jalaran panetepan calon sampun dipun temtokaken. Dadi calon ratu iki wis ditemtokake. Nggih, Jur sapa calone ratu ana ing kraton Tandus? rumaos kula panggadhang kula niki lek panjenengan. Mergo kula niki remen sanget umpami kraton Tandus ingkang ngasta niki jeng pangeran kula wangsa. Kudune ngono. Gagah pideksa. Gedhe dhuwur. Brengose kandel. Lho, merucut saking kepedangan. Kok bisa merucut kamangka? Aku iki kadang Ratu Gendro Sekti. Medine kang dadi ratu ki aku. Isih ana calon ratu. Jur calon ratu iki sapa? Panetepan sampun jumenengan dereng ingkang dipun tetepaken boten jeng pangeran nanging pun pulunan Purbaretna. Kula pamreka. Nggih. Yen nganti Purbaretna iki kalakon dadi ratu ana ing kraton Tandus. Aku Kurawangsa ora ana ajine babar pisan. Mula saka kuwi aku njaluk sabyantumu kanggo supaya Purbaretna kae ora dadi ratu ana ing kraton Tandus. Mergo ora pantes yen Purbaretna iki dadi ratu. Mula saka kuwi kula pangreka Nggih. njuru piye carane murungake Purbaretna iki dadi ratu ana ing kraton. Dados jeng pangeran iki pasrah bumbukan kalih pangreka. Lho iya. Mergo kowe iki abdi kinasihku sing tak percaya ora liya meneh mung kuwi. Kejawi abdi kinasih. Pangreka nika gudangipun ilmu. Aku percaya. Siasat menika kula kalah apa gunakake ukil. Ngeten mawon. Piye? Nek estu lho nggih. Panjenengan menika kepengin saged dados Lho. Iya mestine ngono. Aku dudu dadi ratu. Aku margi kula tak rumiyine langkah. Sowan wonten ing kraton Tandus. Sadurunge jumenengan Nggih. wis suwan ana ing kraton. Kula jumangkah sowan langkung rumiyin. Gunakaken paweka cara dana cara kula mengke. Kula damel cara mamrih kadang panjenengan Prabu Gendro Sekti murungaken. Kudu pangreka. Nggih. Aku pasrah bongkokan kelawan kowe. Musuh Borolo, piye carane Purbaretna iki ora dadi ratu ana ing kraton Tandus. Mula saka kowe disi ana laku tumapak ana ing kraton Tandus. Ngoten. Nyuwun damel pangestu. Siap. Purbaretna calon ratu ana ing kraton Tandus. Nanging Purbaretna
bakal dadi ratu. Iki Kurawangsa ora bakal trimo. Patih Gendrayuda sabda katimbalan sira Yudha Pati katimbalan guna pangreka nggih kula dikepenakake marang jeneng sira nini putraning ingsun kang ingsun jagat tresnani Purburna inggih dawuh dalem kula Rama Rama arsa ngembak praja ing praja Tandus. Lamun ana tumpang nggonku paring dawuh seliramu ingsun keparengake ngemutake marang Rama. Mangestakaken dawuh panjenengan dalem Rama. Lenggah luwih dhisik. Ngaten inggih Rama. Rakyat Patih Gendrayuda nuwun ijin Senopati Yudha nggih tumenggung guna pangreka nggih pasuwanan kalungguhan iki panjenengan ingsun ora arsa ngrembug marang tata titi tentreming negara Tandus ora. Ning panjenengan ingsun bakal nganakake musyawarah ngenani marang kapribadhen ingsun. Aryan Patih Gendrayuda mestine wis ngawuningani yen yuswaning ingsun yuswa sepuh kira-kira sedhela maneh wis ora kuwawa panjenengan ingsun ngasta bawat Kanarindran ing praja Tandus iki tembung umpama kuwi tembung kalek kenaning Bali lamun panjenengan ingsun lereh saka damparing keprabon ing kraton Tandus menomake praja ngono kuwi. Duh sinuwun Prabu Gendrasti menawi pemanggih kula kirang sarujuk kok bisa kaya menapa sinuwun Prabu Gendrasti boten mesakaken paksanipun kawula ya jalaran kawula taksih betahaken sinuwun Prabu Gendrasti boten kenta yuswa sampun sepuh nek kula gadhahi kapitayan sedaya para kawula minggahipun para punggaling negari ya taksih setya bekti mateng sinuwun Prabu Gendrasti kaya ngono Gendrayuda
nelakake gedening panarima sing tanpa pepindha prayoga nulungi Restoaken. Senopati Yudawati Inggih kula sinuwun Prabu. panjenengan ingsun mundhut aturmu lamun panjenengan ingsun leren nggone ingsun dadi ratu Duh sinuwun Prabu. Yen menawi toh pemanggi kula ya menika leres ngendikanipun Gusti Patih Gendroyuda. ya Yen panjenengan menika badhe lerek ing prapon. Kula kirang sarujuk dasare dasaripun tasih kok kawula tandhes menika tasih betahake dhateng panjenengan. Najan kok tresna panjenengan sampun sepuh. Sinuwun Prabu. dadi kawula tandhes isih mbutuhake panggulung banyu Menika lho. nadyan to panjenengan ingsun wis yuswa Inggih. ya ya pangrika Nuwun nggih kula. lamun go saka panemumu kepiye lamun panjenengan ingsun lereh saka damaring prabu Pangapunten sinuwun. Pamanggih kula benten kalih punggawa-punggawa panjenengan Senopati Jalahpati. bedane Bentenipun kula sarujuk sanget. Jaran kula ngertos kawula panjenengan menika tansah alok. Panjenengan menika sesembahan ingkang sampun sepuh. Ya. Sepuh. Pikun samudayanipun mesaken kawula. Menawi panjenengan kesolerek menika ngetingalaken menawi panjenengan sesembahan ingkang ngertos dhateng kawulanipun. yen ngono kowe sarujuk Sarujuk sanget. awit murmangsani yen panjenenganku sepuh Nggih. para kawula alok Nggih. panjenengan ingsun wis pikun Nggih. Nanging nuwun sewu sinuwun. ya Menawi Sinuwun Prabu Gedresti arsa lereh keprabon lajeng sinten ingkang kapiji nangka jeneng ratu wonten ing kraton Tandhes. ngono Gendrayuda Oh iya. putraning ingsun mung sawiji Putri Purbarna terus Tandhes turun saka Bapa Raja lan Prameswari Tandhes lamun Purbarna dijumenengake ratu pas kan bakal ingsun Winisuda dadi ratu ing Tandhes ora ana liya putraning ingsun Putri Purbarna piye wakne patih mungguh saka panemu Sinuwun kula nayogyan sanget jalaran ingkang patut jeneng ratu wonten ing kraton Tandhes menika manut lajer para raton kedah patutan Bapa Raja lan Ibu Prameswari. Namung kusumaning Ayu Purbarna ingkang lenggah daparing prabon wonten ing kraton Tandhes. sarujuk Sarujuk sanget. dadi ratu Kula ugi sarujuk sanget. matur nuwun Instruksi mboten cocok. pangreka Kula aturmu kok instruksi mboten cocok lamun Purbarna tak Winisuda dadi ratu lho dasarmu apa umpami tegal kula nangis getih. Lho Tandhes niku badhe dadosake napa? Ing atase Gusti Putri menika Palah Wadon. ya Yuswa tasih timur. Lho milih sesembahan niku sing gagah pideksa. Kakon apa boten wonten kok Gusti Putri? Kula boten matuk. pangreka Nggih. lek ngono kowe ora ngiyas dayaning wanita Lho nggih mawon. ngerti yo wanita lan priya kuwi ora ana bedane yen ngadeg padha dhuwure
yen lenggah padha cendheke jalma tan kena kinira. Pangrika. Dalem Yen kowe ora ngerti ndak paringi ngerti. Ing praja Kelengkalinggan kae kraton gedhe. Ratune salah sawijining wanita. Asmane Sang Prabu Putri Sima. Wondene Kelengkalingga kencar pindho kencana. Ora mung negara Kelengkalingga. Nembet marang praja Majapahit. Majapahit kae dilenggahi Sang Prabu Putri Sri Suba Siti Dyah Ayu Kencana. Wondene Majapahit gemah ripah Jiawi kawula ora ana sing kekurangan sandang kelawan gugur. Apa bedane karo putraku Sinini Purba? benten ngangge sanget semut. Bentenipun tandhes menika Dede Kelengkalingga. Tandhes ugi boten Majapahit. Ya. Benten Lah terus karepmu piye? Aturmu kok kaya ngono? Kaya-kaya kowe kok duwe jago sing bakal mbok calonke ratu ing kraton. menawi dipun keparengaken kula gadhah jago sinuwun. Dadi kowe duwe jago. Nggih. Terus apa jagomu? Mboten wonten sanes kadang panjenengan jeneng Pangeran Gurawangsa. Gurawangsa. Guna pangreka. Nggih. Iki sinuyutan praboting negara ing tanah. Nggih. Wacane ngucapku kaya ngono kuwi mau. Apa wis mbok pikir? Sampun. Yen mikir kuwi aja nganggo dengkul. Yen mikir kuwi nganggo bathuk. Nganggo bathuk. Nggih. Sapa bendaramu Gurawangsa? Gurawangsa kae bener kadangku pribadi. Tunggal bapa. Nanging kae beda ibu. Yen panjenengan ingsun patutan saka garwa Prameswari, garwa Pandemi. Ning yen Gurawangsa kae patutan garwa Ampeyan. Garwa Ampel bojo Selir. Dadi ora menang. Lamun Gurawangsa dadi ratu ing kraton Tandhes. Pangapunten menika mung atur kula. Aturmu nyimpang saka paugeran. Aturmu ora ndak angkep. Gendera Yudha. Oh iki. Panjenengan ingsun salah sawijining Nalendra. Panguwasane Nalendra ora kena diganggu-ganggu. Mula ing papan kene kang bakal tak temtoki dadi ratu putra kulino. Monggo enggal dipun purwakani. Panjenengan ingsun atas nama Prabu Gendera Sekti animbang Yuswa sepuh ingsun bakal jumenengake Ratu Putri Purba. Mula ing kalungguhan iki ndak tetepake Purbarna sing dadi ratu ing kraton Tandhes. Nene putraku Purba. Injih kula Rama. Dawuh pangandikaning Rama kan temandik marang sekira.
kalungguhan iki gampar paluan ing kraton Landes lenggah ana wae. Ngestokaken dawuh panjenengan ta. Kanjeng Rama Gendros, Iya nih. kula nyuwun tambah pangestu panjenengan ta. Ndak panestoni kali suweng sambikala. Kunjungan. Ngaten injil. Ya. Sampun sang. Monggo Ro. Ngestuake gawe. Mereka. Sembrono. Lho niku kok. Kula nyawang kawula kula niki lho. Maksud Rono, Ya kawula kula niki pripun? ayo penonton. Kanjeng Rama Gendros, Nene wong ayu. paman Pati Gendro. Areng dawuh. Sakwise ingsun jumeneng ratu. Anglenggahi dampar maesondari ana ing kraton Tandes. Panjenengan ingsun arsa tambah gelar Juwita Ratu Purbaretna. Bagus. Kula ingkang suwan Kang Mas. Iya iki kok. Iki kok. Yai kadang pun kakang. Inggih kula Kang Mas Prabu Gendro Sepi. Randhat sowarmu ing praja Tandes. Inggih. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Ya. Kenging menapa ngantos wan kula menika randhat. Awit tasih wonten pedamelan ingkang dereng saged kula rampungaken. Kaya ngono. Nanging Kang Mas, saderengipun kula menika minggah Pendapi Agung Kraton Tandes. Kula menika mireng jumleguripun mriyem kaping 3. Sorak gemuruh ambata rupa. Napa winisudan calon ratu sampun dipun tentuaken Kang Mas. Yai Gurawangsa Inggih, jumenengan pos ingsun wiwiti. lajeng sinten ingkang kapiji? Kang ingsun tetepake dadi ratu ing kraton Tandes. Ora ana liya polonanmu pribadi Putri Purbaretna. Purbaretna. Punten dalam sewu Kang. Ya. Napa sedaya kala wau sampun panjenengan penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan lan napa sampun dipun sarujuki Sentana Nayaka lan Saka Guru wonten ing Kraton Tandes Kang. Yai Pangeran Gurawangsa. Nggon ingsun jumenengake Purbaretna ora mpeyak awur-awur. Wos ingsun musyawarahake lan wis disarujuki. Para praboting negara kabeh wis padha setuju. Dereng awet menapa Pak?
wonten salah sawijinipun saka guru menika boten sarujuk yen Purbaretna menika dados ratu wonten ing kraton Tandus. Yen pancen isih ana saka guru sing ora sarujuk lamun Purbaretna jumeneng ratu. Pun kakang kepengin ngerti sapa wong iku. Panjenengan pengen mangertosi kula Kurawangsa boten sarujuk. Yai Kurawangsa. Nggih. Lho, kok nganti seliramu rasa rujuk lamun pulunanmu jumeneng ratu? Terus dasarmu kuwi apa, Yai? Panjenengan pengen mangertosi Ya, dasar lan pawatan kula. Ya. Kenging punapa kula menika mboten sarujuk Purbaretna menika dados ratu wonten ing kraton Tandus. Kula kepengin dadi ratu wonten ing kraton Tandus. dadi cetane ngono. Nggih. Seliramu rasa rujuk Purbaretna dadi ratu, jalaran seliramu melek dadi ratu ing Tandus. Leres. Lho, kok ora cegal nggonmu pangandikan? Lho saka romangsaku seliramu ya ora weruh. Lho seliramu kuwi sapa? Kok melek lenggah dampar paluane? Seliramu kuwi bener kadangku. Padha-padha bapak ratu ing Tandus. Putrane Rama Suwargi Prabu Indrayana. Ning pun kakang lan seliramu kuwi beda ibu. Yen pun kakang kowe putra saka garwa Prameswari. Yen seliramu putra saka garwa Selir. Dadi seliramu ora duwe hak. Lamun melek dadi ratu, pun kakang duwe putra sawiji kang iso jumenengke ya putra pulunan Purbaretna. Dados panjenengan menika gumatulaken perkawis sisila paraton. Ya mesti. Saniki kula nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Ya. Sisila paraton menika ingkang damel sinten? Silah para raton ing kraton Tandus sing gawe ya jalma menungsa. Yen sisila paraton menika ingkang damel menungsa. Ya. Menika saged dipun ewahi-wahi nggih menungsa piyambak. Boten namung menika, Kang. Kula menika gadhahi hak waris wonten ing kraton Tandus. Ya. Lan kula pantes jumeneng ratu wonten ing kraton Tandus. Dadi nekat. Inggih. Ya. Lek kowe nyuwun palungguhan ing kraton Tandus, lamun siadi nyuwun marang pun kakang, keliru nganggo banget.